Cerkan aksesoris. Lampu Surabaya dirupno kabeh lho Mas Ded. Iki kok ketok yo. Iya. Gak ngono 42. Dijan kene. Tapi ya alhamdulillah Bang iki gak udan Bang, biasanya udan kok wingi udan lho. Iya wingi udan yo. Mau udan asline cuma gak sampai kene. Intine gerimis. Madura iki umpamane udan kaya wingi kan tekan Madura. Iya kan? Iya. Dadi yo. Sing paling sangat ben ono angin puyuh nang ngono iku. Heeh. Iku. Tahun piro iku sik menen introgen aku. Angin puyuh. Cek tak omong-omong. Kan lenggur pasir gak apa-apa ta, Bang? Gak kotor. Apa-apa wis. Oke tak anu tak gek sik. Nah. Wis golek ne. Gek kayu aku. Petualang sejati. Lungguh nang kayu. Bang, aku ngomong amu. Iki mangkok, gawe aku mangan gawe mangkok. Dadi deket titik-titik. Iya, gak apa-apa, lebih meriah ngono. Kaya Cina ya, biasane Cina kan mangane di. Heeh. Iki wingi dikasih aku sing nenda itu, Bang. Iki anti air, anti api. Iya. Sing gawe apa iku? Roti. Heeh. Loh, iku piye kok madhepe mrono gak kene. Gak ngrekam adhe. Gak. Nontok iku lho lampu kapan dirupno iku. Api. Kan ngrekam adhe engko. Gak sik. Kok gak dirupno yo. Kadung tak pateni baru dirupno. Yo rada mari magrib, Bang. Mari magrib. Iya. Dirupno yo. Soale peteng pas peteng nemene. Mari magrib.